Konco-konco kadang-kadang niku takon nek kepepet urusan babagan dunya. Panjenengan niku nek kepepet nggih padha kali kula nek kepepet. Lah kula niku diijazahi upamane kadhe duwe gawe gak duwe apa gak oleh ngersul kula niku didhawuhi kongkon maca selawat ngariyah terus macane selawat ngariyah niku ping 4.444 gak oleh ngomong nek durung mati. Bar subuh santri pondok kabeh maca ngoten niku. Teng Quran wonten donga marai betah melek. Kadang-kadang kepengin melek dongane sik kemutan mboten Pak. Apal mboten? Apal mboten? Apal. Dongane pendek banget. Niki donga betah melek. Niki saking Mbah Dalhar waktu Congol. Diqiraaken Bismillahirrahmanirrahim. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Apal toh? Sak wanci-wanci jenengan loro panas bacake niki nggih putrane jenengan putune jenengan kok loro panas bacake niki ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Apal jajal meneh ya naru kuni bardan wassalaman ngala Ibrahim. Kali kathah sing rawuh para tani leres mula donga tani niku penting pun saged dereng donga tani supaya pertaniane dijaga dening Gusti sing ngasta HP monggo dipun rekam niki donga tani monggo bismillahi masyaallah la quwata illa billah. Badhe macul matun ngilakaken toya nggih panen niki derep iki diwaca sing penting ora otot aja otot ngerti otot mboten niku ampun niki kula donga tani nampi ijazah saking almarhum Simbah Haji Maimun Zubair Sarang. Nek perlu teng saben-saben ditulisi doa masuk sawah ngoten lho. Doa masuk kebun. Ganjaran sampeyan niku. Macul, matun, ngilakaken banyu, nggih mboten? Derep iki dongane pokoke mlebu sawah Tegal Pekarangan iki sing diwaca. Kula tingali kathah sing rawuh para tani leres. Mula donga tani niku penting.
Yasin niku ayate 83 ayat. 20 ayat yang pertama hikmah menghilangkan segala kesulitan yang ada di dunia. 20 ayat yang kedua membebaskan dari pertanyaan kubur dan siksaan kubur. 20 ayat yang ketiga besok berangkat datang oro-oro mahsyar niku sampun dipapak payung. Jadi payung niki ngiting ngantos dumugi oro-oro mahsyar. 20 ayat yang terakhir ahli swarga kados panjenengan sedaya besok dirawe malaikat lajeng berangkat nang swarga kaya kilat. Surat Yasin niku ayate 83 ayat. 20 ayat yang pertama hikmah menghilangkan segala kesulitan yang ada di dunia. 20 ayat yang kedua membebaskan dari pertanyaan kubur dan siksaan kubur. 20 ayat yang ketiga besok berangkat datang oro-oro mahsyar niku sampun dipapak payung. Jadi payung niki ngiting ngantos dumugi oro-oro mahsyar. 20 ayat yang terakhir ahli swarga kados panjenengan sedaya besok dirawe malaikat lajeng berangkat nang swarga kaya kilat. Wong melarat sowan teng salah setunggale kiai didhawuhi kali kiai sampeyan nang kuburane wong tuwa loro. Ten kuburan mriku maesan sing kejenge sikil wong tuwa disambat. Pak, Mak, kula niki teng donya niki melarat kedarat. Sampeyan mak bapak kula dongaken muga oleh ridane Allah. Mak bapak dadi ahli swarga tapi kula panjenengan paringi piwales urip donya niki dipun paringana bahagia. Niku wekase yai sing dawuh nek maesane kucor-kecoran ambung ngono. Ngoten niku marai dijagai karo Gusti Allah. Ana wong melarat sowan teng salah setunggale kiai didhawuhi kali kiai sampeyan nang kuburane wong tuwa loro. Ten kuburan mriku maesan sing kejenge sikil wong tuwa disambat. Pak, Mak, kula niki teng donya niki melarat kedarat. Sampeyan mak bapak kula dongaken muga oleh ridane Allah. Mak bapak dadi ahli swarga tapi kula panjenengan paringi piwales urip donya niki dipun paringana bahagia. Niku wekase yai sing dawuh nek maesane kucor-kecoran ambung ngono. Ngoten niku marai dijagai karo Gusti Allah. Nang ora wedok anggere lebar salat fardhu 5 lebar assalamualaikum warahmatullah as'alukal fauza bil jannah assalamualaikum warahmatullah as'alukan najata minan nar wal afwa indal hisab. Terus dingkluk ngucap alhamdulillahi ala nikmatil iman. Arek pisan luweh, arek ping telu luweh. Agar wis lebar salam niku kon ngucap
alhamdulillahi ala nikmatil iman. Wis apal apa urung? Jo tak tuntun alhamdulillahi ala nikmatil iman. Niku pisan kena ping telu kena. Saben lebar salat fardhu 5 wektu. Bar zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Dawuh Mbah Kyai Sirat, wong ki anggere lebar salat, lebar salam, gelem maca niku alhamdulillahi ala nikmatil iman. Iki mangke nek dikersake Allah mati sak mangsa-mangsa, matine arep diparingi mati husnul khotimah. Muga-muga disembadani Gusti Allah. Geling-eling ya Bu, lebar salat mangke nek wis maca alhamdulillahi ala nikmatil iman, njur kula panjenengan gek nerusake wiridan. Neng ora tau leren, anggere melek maca kulhu. Barokah lek wiridan kulhu. Piyambakipun badhe pejah nu ngertos. Badhe pejah nu ngertos. Sak sampunipun piyambakipun niku nindakaken salat, ora tau gelem salat dhewean. Setiap wektu niku salate mesti jamaah. Teng musala. Wong nek salat subuh niku lek teko nang musala bapak jam 3 dalu kok. Jam 3 bengi nang musala. Kan kono mengko salat tahajud sik. Bar tahajud terus wiridan kulhu nganti subuh. Mangger subuh mangsane jamaah subuh, lebar subuhan wiridan kulhu nganti wektu duha. Ngene wis duha gek salat duha, bar salat duha gek mulih. Niki kaya ngoten niku nganti berang-berang taun. Bareng badhe pecah nu ngertos. Neng ora tau leren, anggere melek maca kulhu. Barokah lek wiridan kulhu. Piyambakipun badhe pecah nu ngertos. Badhe pecah nu ngertos. Sak sampunipun piyambakipun niku nindakaken salat, ora tau gelem salat dhewean. Setiap wektu niku salate mesti jamaah. Teng musala. Wong nek salat subuh niku lek teko nang musala bapak jam 3 dalu kok. Jam 3 bengi nang musala. Kan kono mengko salat tahajud sik. Bar tahajud terus wiridan kulhu nganti subuh. Mangger subuh mangsane jamaah subuh, lebar subuhan wiridan kulhu nganti wektu duha. Ngene wis duha gek salat duha, bar salat duha gek mulih. Niki kaya ngoten niku nganti berang-berang taun. Bareng badhe pecah nu ngertos. Lah niki sing do ngaos kathah sing sepuh-sepuh nggih mboten? Nuwun sewu sing peningale wis rada suda nggih mboten? Nggih mboten? Wonten donga supados peningale tetep awas. Nggih. Ning nuwun sewu niki rada akeh le maca. Kula gadah pengalaman Pak, kula kaji tahun 9 doso. Nderekaken ibu kula. Kula sareng kaji Mbah Ki Muslih Kali Lembu Kejajar Wonosobo. Mbah Yai Muslih niku sampun wuta 8 tahun saged mresani malih. Kula matur Mbah Ki Muslih, Mbah Yai, jenengan lak riyen pun wuta 8 tahun kok saged mresani malih niku pripun critane? Mbah Muslih ngendika, kula diparingi donga saking Mbah Dalhar Watu Congol. Kula waos sedinten ping 100 limaca. Sinareng kula waos selama 8 tahun, kok injing-injing bar subuh kula teng pawon ujug-ujug bisa weruh kuthuk ngetos kuthuk mboten niku. Pitik apa? Pitik cilik ki anak nggih. Anak pitik cilik. Pun tahun. Dongane napa Mbah Mbak kula diparingi. Nah niki dongane ngeten.
Monggo sing ngasta pulpen kali kertas dicatet. Niki jenengan waos supaya mripate tetep tajam nggih mboten niku. Tetep pun siap nggih. Dongane supaya mripate awas. Niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fakashafna angka ghita'aka fabasorukal yauma hadid. Fakashafna angka ghita'aka fabasorukal yauma hadid. Apal niku ayat saking surat Al-Qur'an. Fakashafna monggo angka ghita'aka fabasorukal yauma hadid. Lemaos bebas kalih melampah kenging siang kenging dalu kenging dicicil nggih kenging pokok sedinten ping 100. Niki ayat Quran Pak, jenengan maca niki saben sak huruf diganjar kaya kondangan ping 10. Ayo maca Quran sak huruf ganjarane kaya kondangan ping pira 10. Jangan tahu sedina kondangan ping 10 maca Quran niki karo mangkat ngaji. Fakasafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Fakasafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Ibu apal nggih? Nek dong pinuju Jawa bola-bali udan ngeten iki sementara selawat nariyah dindheksik. Lah kok ngeten? Selawat nariyah ki ana donga nyuwun udan. Wonten kata-kata wa yustasqal ghamamu. Nu marai udan. Lho, ini orang ngaji ngerti. Mila jenengan nek arep duwe gawe mujadahe ampun selawat nariyah. Arek duwe gawe kok mujadahe nariyah, kok udan deres ra ana sing kondangan. Mudeng mboten? Iki nek orang ngaji ora ngerti kok. Warak duwe gawe kok maca nariyah ping 4444. Udan rano sing kondangan judeg ora yo. Judeg. Niku wonten donga sing diwaca nalika ketiga. Niku nek rendeng aja diwaca, kok ndak bladu. Donga ketiga tesih apal mboten? Apal. Ilahi ya karim pun niku diwaca pendak ketiga. Nek rendeng bola-bali udan aja diwaca engko bladu. Dumeh lagune kepenak diwaca. Dadi ana donga diwaca rendeng, ana donga diwaca ketiga. Ngaten niku. Niki muga-muga jenengan kemutan nggih. Niki. Lah supados napa nuwun sewu udane ora nemen niku termasuk biyen Mbah Ahmad waktu Congol dawuh maca huwal habib nggih mboten. Nek jenengan badhe gadah damel niku maos molayasol ping 7 ya Rabbi bil ping molayasol ping 3 ya Rabbi bil ping 3 huwal habib paling sithik 11.
syukur 111. Nek iso sing maca paling sithik wong 7 niku dicatat niku nggih. Sadurunge maca niku hadiah Fatihah ping 3. Fatihah pertama Kanjeng Nabi, Fatihah kedua dateng sing ngaran Huwal Habib sinten Sayyid Muhammad Al-Busiri, sinten Sayyid Muhammad Al-Busiri. Fatihah ping 3 gandeng niki kula sing ijazahi Mbah Ahmad Watu Congol dateng Simbah Ki Haji Ahmad Abdul Haq Watu Congol. Mulaya sol ping 3 ya Rabbi bil ping 3 wal Habib paling sithik 11. Niki kula riyen nate tundang pengajian selawatan teng Wonosobo, pengunjunge akeh banget. Kula kalih Habib Syekh pundi nika Solo. Nggih. Pas kula mulai teng podium udane teko. Nemen kula jak maos mulai asal ping 3 ya Rabbi bil ping 3 wal Habib ping 11 mandek udane. Yuk direken kula mandi ngoten. Padahal sing mandi boten kula, sing mandi sing ijazahi. Nek kula biasa sami kali jenengan kula. Sing mandi yo Kanjeng Nabi. Nggih. Terus sing ngarang kuwi Syekh Muhammad Al-Busiri. Lajeng Mbah Ahmad Watu Congol. Niku dadi sawanci-wanci Jawa ugi maca Huwal Habib. Sadra apal ta niku? Nggih. Huwal Habib. Nek niku wau supaya udane udan rahmat, Allahumma sukiya rahmatin wala sukiya. Niku kalimat lengkape dengan serat Allahumma iskina sukiya rahmatin wala taskina sukiya azabin. Nek donga ketiga wau apal mboten? Donga ketiga Ilahi ya Karim anzil minas samai Allah ma'an mitror. Pun kok jadi waca sing kok malah udan deres niku ma'an midroro ing udan kang deres. Ilahi duh pangeran ingsun ya Karim, duh Allah zat kang lomo. Ilahi ya Karim angzil kula atu nurunaken jenengan Allah alaina ing atase kita minas samai saka langit ma'an ing udan midroro kang deres. Dadi niku diwaca pendak ketiga iku iki ngaten mawon, mugi-mugi wonten manfaatipun.